Untuk pilek guys, seperti biasa ya guys, kegiatannya desih di pagi hari biar persiapan mangkat tandur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karek nunggu bolo-bolo nih guys. Pak Su ya sarep mangkat nih sawah. Engko desih hari Selasa tandur guys. Hari Selasa sak durunge lebaran. Karek nunggu bolo-bolo nih wak diampiri soalnya iki ning desa Temulus ning liya desa guys, tapi tunggal kelurahan. Jane iki mripat iki ya jek untuk ngantuk-ngantuk. Cara bar subuh tinggu turun paling enak paling. Tapi malah gak sehat ya guys. Bar subuh di nggo turu ki malah gak sehat, mending dinggo jogging. Ora ketang untuk setengah jam, sak jam. Nggo istirahat ki paling gak jam 11 siang. Jam 5 guys, mangkat. Iki terno Pak. Nek mantuk ayo dhisik lah. Dhisik nek mantuk dionjo. Engko langsung bablas metu mbangi ngene Mas. Enak ya. Alhamdulillah wis tekan kene guys. Dhisik iki dhewean iki. Kancane sik ning mburi. Iki engko dalan iki engko lurus rono kae. Kae kancane paling. Yo, lek gonceng aku. Ya Allah, mlakune setengah jam dhewe ya, Pat. Ngene mang ndengro ndang gonceng atuk maneh teko kene, dalane ya apik ini kok. Lah mas aku juga aduh ini iki ya. Iso. Kene tek urung enek wong tandur ya. Lah ya tek urung enek wong tandur. Sebelah kulon kono kae. Walah iki rak wis edak mbon kuno kuwi 4 kali jupat. Jutole yo. Nek mulai enak metu kono piye? PT kene lah. Ayo jogging pagine jan tenan kok. Menyala iki. Sehat tenan, guys. Aku dhewe turu abang lah nek gak nendini iki gak tenan no. Tapi gak turu pataku esuk resik-resik latar nyapu nyucuki suket. Anu pur apa tak jak jalan-jalan awake ra penak. Kono maskeran wis dina pilek. Watuk pilek. Aku ki yo selenggrek tapi ora patek nemen-nemen.
Wis ki dungulon ki le. Alhamdulillah teko nggon, guys. Nah, yo. Teko nggon, alhamdulillah. Alhamdulillah, guys, akhirnya wis rampung. Jam 8 lewat 14 menit untuk rong kedok iki, Mang, guys. Iki karo sing saugel kedok kae. Dadi sak kedok karo saugel. Iki sawah mbahon lho, guys. Sawah tegalan, sawah ning jero alas wis apik koyo ngene. Maune iki mbabatan iki. Tan. Tapi wis do digarap wong desa-desa dadine yo. Kaya sawah pemajekan tenan. Ora nyonon iki sawah mbahon. Dhisik iki agek iki nerak-nerak ning jero kene iki. Desa kene maksudnya desa Temulus. Duh, semut londo. Wong 5 cepete kok mbah kerja 8 wis. Bayaran 50.000. Alhamdulillah ngene iki enek bendina ngene wis suwenenge pol ya, guys. Penting awak diparingi sehat. Walah dalan jembare kok ngene ceblok ning Banyunan kek yo. Kanca tani ya, Lek. Lah piye lek ora rekoso ya ora mangan. Ora krembyah kok ya ora. Nanti sik. Lah piye bature mosok ngombyong sok iso sampean ngombyong. Oke nih. Iso. Ayo. Sik tak patenan sik. Wes alhamdulillah, guys. Tekan omah. Mandi. Deisa. Deisa. Dalem, Mak. Halo. Dek Adam. Mama wis piye le nggih payek? Ibu. Ibu nggih payek? Aku nggak payek. Mbah Dok. Lah Bu Umang numpak motor ngidul apa apa? Apa belanja? Oh, alah HP belanja, guys. Ayo medun. Mama rusuh kabeh siki le. Mbah Dok ki arep bantaan, guys, arep nyewu. Mbah Dok. Piye kok isa kandhanane angel. Tekan moli iki diutu-utu ya meneng ae. Ambune, Dok. Ambune walek-alek iki. Walah nek anu masak ning kono. Ngirit kompor kandhani tabung gas e kula angel. Tabunge angel golekane. Golekane angel. Jam 8. Sapa iki? Yuyom. Dadak ning mbahon babatan ku lho Dok ngarepe lek suyat bekel sepeda. Ngene Bu Bedan ki rono ngalor terus ngalor wong kula niki. Mbahane Pak iki mungkin. Lah iya. Anu, walah apik lho gak nyono nek mbahon dadak masuk kok tanah pemacekan e. Dadak sak rono-rono ki cak ora nek sing jurang blas lho sawah ngono kuwi. Apik-apik Mandes ae aku. Nggih bayek, guys. Iki masakane cuk dina Selasa, pas desih tandur kuwi kok wekku paling delok kas ngene iki ya bar Dok. Iki mau diwangi wong 5 orang kedok ya diluke kok. Sampeyan gorku ya ono anak utan bola. Lah iya cara do Ya ngono. PT apa ora adek enek? Iki PT iki. PT. Anu sing makti petuku apa kemang Idul? Tak kon tuku kopong gondrong tapi garing-garing. Lah ning ndi? Nang sokol kono anakku. Lah tante gak tangi? Gak. Walah meriang tenan jebule. Iya, apa masakan rek ngono ki?
Anu preksa ndek sore wis. Yo. Walah tensine rendah. Endil le. Mbok apaan to, Pak? Mbok brengkes mbok tom. Digoreng. Goreng. Pembuatan serundeng, guys. Iya, guys. Emang payek wis mbok di plastik-plastik ngono? Emak emang. Wis. Dok payek mas mbok kan plastik kiloan. Ya kamu tak kebesin. Lah ya rak mbok ada ya. Nek wis ya wis. Ya. Lho nek wong wedok Maaf, guys. wong wedok iki tetep dalangan wis ora. Lho ndak ya ora apa-apa embel sok wong halangan mbok kon poso ya seneni wong. Guys, tak ya roh nek halangan ya, guys. Nek wong wedok ki ra mungkin ya ora bolong ki. Ya kadang enek sing wong apa ngono kuwi. Bulanan ki ya enek. Lah tapi ya pada umumnya rata-rata ya kasing nek palang merah tetep bolong. Nek apa nek sik enom. Wong-wong ini ki sing meh umur 50 ae sik seger-segere tambah. Iya ya. Iki umur mas 50 tuwek jebule. 43 44 aku. Ora tuwek iki apa mutu barang ora tuwek. Aneh iki. Aja nomen dunyane terus sing ngguri rauman ku. Mah tuwek. Anu lele mbok goreng ning kono, Dok. Untuk lawuh lele, guys, entuke petualang ndik ngi. Diobati apa gak ndik ngi, guys? Dikek obat. Lah sapa sing anu sing ngobati? Ngaji karo nanti. Lah terus do kemrambyang ngono. Yo ndek iki sak entuk nambah entuk piro. Lek Wah. besok iki mengo anu do mati sak nggo, sak pinggir-pinggir. Lah iki malon ya, anda ora dicoba. Kayak tepung. Kemudian digoreng Pak Dian tidak nak. Walah. Lah kayak tepung tak becus-becus. Kurang tepung. Oh, gak ya engko nek ape ngeplung minyak kayak ini. Lah yo iwake wis dikeki kok. Lah ngono kuwi nek rukun kok ya apik ngono lho. Nek kadung tukane kok sing diisa nakal, sing Mas Adam nakal. Walah, kowe cek ngambek ngono ambek mamak. Kok plorak-plorok koyo ngono. Nek muring-muring kok walah medeni wong sak donya iki saku iki. Mbak mesti tak bedeng di berpopo. Kowe medeni wong sak donya. Senen kok wekku ndaut. Mu tak kon nukokno sarapan nek juga poso, terpaksa tak kon golek. Aku Senin yo tandur lho jasuk lho aku. Esuk. Sing ndaut wong loro tok kok. Nang karek nguncal-nguncalno nggih ngisor kuwi, Dik. Wine, Dik. Timbangane ning Rebo mending ning Selasa ya kok tang dure. Rebo kuwi. Aku dinane ora patek srek lho. Ya di anu ini gitu kan. Apa nih? Ngawiti ya, Senen. Kok Senen? Sesuk kuwi ya. Dikawiti sesuk. Iki apa-apa. Ngopo isbar iki mang. Panas iki lho jan, mbuh pokoke. Jam 12 panas kaya ngene kok. Iki wong mepe gabah ki tenan pokoke merdeka. Ping pindho ngono wis kena selapno iki. Persiapan mangkat tandur neh, guys. Dhisik iki jam 1:30. Iki jam 1:30. Panase kaya ngene. Yo panggah mangkat tandur neh, guys. Rombongane telepon enek ler-lerane yo panggah do budal. Ya bismillah ya, guys. Pak Sujri arep ngeterno tapi kok malah turu. Pak Suki yo bar kok sawah, guys. Yo kesel. Wong iki turu, Dok. Dok. Montore tak gowo, engko Pak Agus nek tangi omongi ya, montore tak gowo. Jare mang ape diterno ngono dhek kesel paling wis turu. Tak gawani montore.
sing iki mbaon sing tak tanduri kae lho guys, sing cedhak kali. Dhisih nek pas pewanasan ya terus langsung gebyur ning kali. Lah iki terus dhuwure, cara sebelah iki anggek dadi neh iki diinfo neh. Nggo jaket sing kandel. Terus nggo tas, nggo ada HP. Wis. Sogoke dikek endi Pak Suma? Oke, Pak. Wis. Siap budalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Panasnya kayak gini. Silo, guys. Bismillah. Wis bismillah, guys. Mlaku tengah jam agak teko nggon. Kok teko kono jam piro, Mbah? Jam 2. Jam 1. Ya setengah 2 teko kono. Ngono kuwi nek dinteni no geno. Kok dhisik ae, Cah. Kok ora ngono motor Mbah Mi kok seneng dikelantang ning kene iki lho. Oh, lah. Aku kok nggo iman motor dipanasno iki. Lah elek lho Mbah nek dipanasno yo. Endi? Walah jabang bayi. Liki winae sing ape digorono kuwi Mas? Winae? Walah banget tenan. Arek ngontol-ngontol nguneh lele. Anak banyune apa ora? Ini kok ya tegen ae lah. Iki lho Mbah Miroh. Brogalan wong wis wedi wonge. Aku wis ora, pokoke angkat tangan, ape dalan mbet, ape rambet ya wis ora usah. Wong keblowok ngenekan ge tahu kek dhewe ra ngenekno. Aku udah papane sak mari. Wis tekan lokasi. Sik gak patek nek banyune ngene, Mbah. Jebutane sikil langil apa ora ya iki nggo. Iki sing tak tanduri kae guys iki. Duh garing kok ngene lho renek. Udan panase digiyet ae. Engko coba nganu laren turu ning gubuk kae, Mbah. Panase rek kok ngene. Lah piye Mbah ora nek banyu lho. Diapakno neh. Maksudnya garing ini dek. Lah iki tipake banyu krembesan kondi kon dhuwur. Iki sing ngabuk Mbah Ngastri ndek iki. Lah nek ora nek udan nang ngabuk ngene iki buka malah nglinting Mbah iki engko. Yo. Malah panas. Piye ini ki? Walah patang kedok ngono kok omonge patok telu. Ambek mujiase. Patang kedok ngene kok Apa ben sange tek dikei bulek-bulek iki. Lho iya Mbah, lembuh piye ki Mang? Waline tak anu tak golekane. Ndak nek goleki. Paling yo ning galeng-galeng wis sampe mulih kae lho Mbah. Apake? Diukeli. Lah iya. Nerane galeng kek kulon. Lho kira mbok gowo lah apa? Kok seneng ngabot-abot rono rene iki. Tak giyop. Tekane kali kono. Walah tenan ndak kena sikile dijabut iki engko. Ya ora kena iki ya. Lah nek mbok banyune sithik-sithik lunyu gelis. Lah wineh kaya ngono ki engko bare sok apan. Wineh rek garing ngono kuwi. Ora nek banyune apik sumpah ora nek. Iya. Monggo banyu dingin penak. Masih. Alhamdulillah guys. Pulang jam
4 meh setengah 5 baru pulang soalnya orang nek banyu nih guys. Jadi ini isek ninggal 1 kedok sesuk anggek ape disedotno banyu kok kali sesuk terpaksa yo baleni neh. Esok kan rencana sesuk ki do ziarah kubur bar kuwi engko langgek di parani rene neh ziarah kubur bareng-bareng kayak sak desa ngono kae biasane bareng-bareng jam 7 sampai selesai. Engko dhisik masake pesen bakul lontong, kok tumbas lontong sambel, tumbas lontongnya tenan ngono kok terus di mam karo sayur sapah dhisik. Itu tuh kono lontong nih guys. Sepatu nih dhisik tak kene jero tas guys, soalnya wis iyup niki ora pati opo ana selet-selet nih. Nganu Fitri kak wis mulai awan mang Mbah. Aku ning gone Mak Eko Fitri digoncekno anake wedok ngalor. Iya, lah ya aku lho Fitri wis mantuk nek digoncekno anake kuwi. Anu bil timbel sik ning kene ah. Lah kowe pengen apa kuwi? Mama agak mbok masakno, Mang. Iki ora masak aku kan Tuku lontong yo entek ngene Sri. Mampir kono. Aku rek gak mampir budale Mang, rek. Aku yo ndak ngecupno sego derajat mateng. Yo mambu ya. Aku mangke budal ki rek gak omong Sri sik. Aduh apa? Lah yo karek ngecupno sego. Ya karek ngecupno sego nih. Wong Dinda ya wis bukber ning sekolah. Tak ngecupno sego tak kronconge ning pawon nek diluk mateng. Ya guys kok bingung-bingung. Tapeni dikroncong kayak ning cup-cupan wis mateng. Urung bar ya tandurku. Cek sekedok lha ora nek banyune gireng ngene nyambut. Lho diomongi banyu gurunge ilang colong wong kok. Gawakno bensin nangkrak-nangkrak tiwas teko kono mulih cero teko kono nggawa wineh kuline iki balik mulih njukuk bensin dienggo banyoni ndelalah teko kono gurunge ilang gurung mesin kuwi ora didelok dhisik kurang penggian aku ngono ngene kok ya do dicolongi ya sesuk mbaleni neh nek bar ziarah kubur. Alhamdulillah guys dhisik sampai ora apa syuting. Iki mau ki nek segone wis mateng, iki karek ngaduk. Terus iki mau dikeki rica-rica Mas Arif. Iki mau wis bar dipuangan guys, sak mangkok kebak ngene. Iki mau ki lali dhisik gak syuting mergo ya wis keburu buka. Dadine wis walah heboh mangan dhewe. Sampai Pak Su wis heboh Dinda ora ning omah. Dadi wong loro wis heboh lho, ki mang tek lali gak kontenmu piye Mas. Saking walah wis gugup curumno wektune wis mendesak
mendekati buka. Pak suwe sampai gak tak gawekno teh, gak apa wis salah ngombe banyu biasa yo Mas aku. Wis roh nek aku nggak teko nek ngono kok ya alhamdulillah dikei lawuh anak lanang ki lho kok suweneng wis lah njujak lho. Apa nyambel terong pesen lontong wae Sri. Teko kono entek. Mikir kon tuku lontong. Wis diborong wong kabeh. Pokoke wis lemah teles ngene ya Mas, Gusti Allah sing bakal bales. Wis teko-teko ki Pak Suwi ngono. Wis dikeki nganu Mak rica-rica karo Mas Ari kok ngono. Kok lali gak syuting ya guys dhisik. Lah iki mang wis Allahu Akbar lah nyandek ajang ae. Bosen dolanan HP ora nek sinyal ngamuk tak jamoni piye jamoni Kayak nek diloro ya nek diloro kaya ngono saru kok rek. Cukup sih. saru Dek. Pokoknya Waalaikumsalam, astagfirullahaladzim, ya Allah, hasil buka bersama guys, lah yo kelambiku sing mbok kelambi ireng. alah, ngono kok Isna pe nyileh jare Mbak Dinda duwe kelambi ireng apa ora ngono, yo ngono, malah ngendi kelambi kuwi. Lah, Kak Gowo sing masakne ya? Masakane apa Rica? Rica sama nasi daun jeruk ada nasi. Kok buah-buahan kok susu. Iki MBG kan. Mau kita sudah mau iki tata seminggu ke depan, tapi juga udah diciko terus dibagi nasi buber. Oh, alah. Yo aku emek. Iya, sesukan libur. Jadi MBG kan kono kan itu. Ambil susune di manu Mam Disa. Pasti kan. Wong kowe ndak kok ning kono ya roh. Nih. Nah, lawang susu dipangan adik ya, Ben. Nih. Buah naga. Telur. Susune akeh nih. 4 bungkus men. Kurma. Diadain adik semut tok. Ketoke winuk-inuk din kemone mblutuk-mblutuk. Nah, keripik tempe iki. Iki apa kacang telur. Iya no, keripik tempe. Enak din alhamdulillah. Ibu ki ya mantuk tandur kan wis jam 5 lewat dina tengah 6 paling teko omah. Terus mikir kan golek lontong golek Sri sedak kentekan lontongnya terus diparingi rica-rica Mas Arif. Sak mangkok terus ngecupno sego tak keroncong ning ngono kuwi diluk mateng. Dikek sego mbadok sik saurunge mateng. Ya wis. Aku tak enteni ya mbek ayah ki, daya dindak gak mantuk-mantuk jam 8. Paling cersiki aku. Mas aku nek ngene apa traweh ning kono mesisan mikirku. Magrib ning kono. Magrib ning kono. Tak enteni nek menawa nggo cemilan apa aku bilang kemen. Pamera tak gekno teh ora apa din aku wis keselen wis. Tandur ning baone iki mang. Sampai sore. Wis ngono ya guys, kontene nggih. Pokoknya bolak-balik matur suwun dumateng family online semuanya. Dimanapun jenengan berada nggih, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Ngono ya guys. Tunggu dinungo nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek. Wis puasa tinggal berapa hari lagi, Dek? 5 hari lagi wis meraih kemenangan ya, Din. Besok ke 25, 25. 27, 28, 29, 30. Ya kuwi di antara 29 kuwi bodone iki dina Jumat apa Setu.